eling kang kawasa sabar uga nerima pateni marang wong tuwa nek oleh endah suwarga aku becik ditindakno nek ora dadi durhaka pateni marang wong tuwa nek oleh endah suwarga aku becik ditindakno nek ora dadi durhaka kuyup rukun marang tangga tatulung marang sasapa iku kang dadi sarana majune desa uga negara kuyup rukun marang tangga tatulung marang sasapa iku kang dadi sarana